Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih kalian kula ing cariyos basa Jawi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Tiwi SA kanthi irah-irahan GR. Sumangga dipun pidhangetaken. Pangesti ndeleng arlojine wis nuduhake jam 8:15 menit, nanging udan awal rendeng ing sasi November iku durung ana tanda-tanda terang. Pangesti goreh nuli mbuka tas cangklongane, dudut HP, nuli nutul nomor sing dikarepake. Bu, tolong agung udan deres, aku kejenggreng, ucape marang ibune sing nampa telepone. Ora lali ranggawa, lah budale mau langite resik Jik. Ya muga-muga nang terang. HP ditutup, nuli bali dilebokake tas. Pangesti nyoba nyawang langit, ora ketara apa-apa kejaba peteng, sajake udane ora enggal terang. Yen ora kepengin klebus kudu kanten ngenteni terange udan. Lho, tibake slirane durung kondur. Swara panyopo kang agawe kaget. Pangesti agahan oleh. Belum Dok, hujannya lebat begini. Lah iya, bareng gelem udan kok ya langsung deres. Lah apa slirane ora ngasta mantel? Kelupaan Dok, kan berangkatnya tadi nggak ada tanda-tanda mau hujan. Saya kira tidak akan hujan. Dokter muda iku manggut-manggut, banjur jur priye iki mengko yen udane ora enggal terang. Pangesti tumungkul ora aweh wangsulan, awit ora duwe wangsulan sing pas. Lah iya arep mangsuli priye genah udane isih deres, gek dheweke ora nggawa mantel pisan. Mosok arep mangsuli saya mau nglebus. Sawetara wektu amem, swasana kutha sing padatan rame bengi iku krasa mampring banget. Mung siji loro kendaraan liwat. Kejaba udan wengine pancen wiwit merambat. Wis ngene bae Mbak, titiane kuwi panjenengan titipake nang garasi kene bae. Pangesti mlengak, nyawang dokter muda iku semu bingung, ora mudeng kersane sang dokter. Ora usah bengong ngono kuwi, monggo panjenengan dak dherekake kondur. Dok, ora apa-apa, wong padha ngetane, aku ngunut sirane kali dawir. Monggo ora susah sanggo runggi, ora tegel rasane ati yen ngejarake sirane kondur ijen gek kudanan pisan. Lalu saya besok berangkatnya gimana Dok? Sesuk giliran dinas esuk toh, gampang kuwi. Saka ngunut aku ngampiri sirane, budal bareng maneh. Pangesti melenggong, kawetu ujari. Kan merepotkan Dok? Ora repot, biasa. Ora ana pilihan liya kanggone Pangesti kejaba manut krenahe sang dokter. Ora sopan rasane yen dadak nolak pitulungan iku. Sidane Pangesti nuntun miyone dilebokake garasi maneh. Sauntara Wiratama dokter muda kasebut ngener garasi marani mobile. Sawise dipanasi sawetara, mobil Honda Jazz rupa abang diwetokake saka garasi. Pangesti sing nganyer cedhak lawang garasi nyaket. Monggo pinarak ngarep bae, ujare dokter Wiratama ngacarani. Pangesti gojag-gajeg. Monggo to, ora usah kuwatir, mosok slirane arep pinarak mburi. Najan rada minggrang-minggring, Pangesti kepeksa buka lawang mobil, nuli mapan lungguh njejeri sang dokter sing nyekel setir. Maaf Dok,
Monggo ora susah sungkan, apike saiki ora susah nimbali aku Dok. Luwih becik Mas Wira ngono bae. Tur maneh mbok ora nganggo basa Indonesia, basa Jawa rak luwih rumaget. Tumanggape Dokter Wira karo wiwit nglakokake mobile. Let sedhelok mobil abang iku lumesat rabas tumuruning banyu udan ninggalake laboratorium klinik Marsudi Usada ing Lurung Supriyadi. Selirane Ki Kalidawir Karang Talune ya? Pitakone Wiratama mecah sepi. Betul Dok, dekat lapangan. Loh, rak cedak daleme Pak Dwijo Wiyato. Betul Dok, dokter sudah kenal sama Pak Dwijo. Tepung bae Pak Wiyato kira kancane bapakku. Pak Wiyato ki kejaba pensiunan guru rak pengarang sastra Jawa kondang to. Gek bapakku ki hobine maca karya-karyane Pak Wiyato. Masa sih Pak Dwijo itu pengarang Dok? Loh bener, terdudu pengarang ngitengan. Asmane wis terkenal meh mbarai almarhum Pak Suparto Broto. Masa sirane tangga cedak malah orang ngerti. Pangesti melengeh isin, dheweke pancen ora ngertine Pak Dwijo iku pensiunan guru SD sing yen esuk ajeg ngeterake putune sekolah. Dokter juga pernah datang ke rumah Pak Dwijo. Kok panggang undang dokter Mas Wira ngono lho. Pangesti melungker nuli. Maaf Mas Wira, pernah datang ke rumah Pak Dwijo Wiyato? Ya mesti bae tahu najan ora kerep. Sowanku mrono mergo nderekake bapak. Rumah kami sebelah utaranya berjarak 4 rumah. Oh, keprungu swara tulat-tulit nada panggil. Pangesti agan buka tase ngetokake HP sing mentas nyuwara. Durung terang Bu, ning aku wis ning perjalanan mulai. Orang lebus. Aku bareng Pak Dokter. Iya, ngendikane arep diterake tekan ngomah. Saka sapa Mbak? Ibu Dok. Mas. Oh, dak kira nek pacare. Pangesti langsung salah tingkah. Lah kepriye wong saksuwene iku tau pacaran kok dadak disenggo ditelepon pacare. Pacar-pacar opo? Yen mung kanca apik ya ana Herman, Sony, Dimas. Ning kuwi dudu pacar. Mosok wani yo macari wong ibune galak kaya babon anak-anak. Ora sembarang bocah lanang wani nyedak. Oleh wangsulan yen mulihe pangesti diterake Dokter Wira, Sarmiati melengak, sakawit kurang percaya, sakawit mongowoh. Lah bareng eling sakala mripate gilar-gilar nyirantal melayu menyang ruang tengah. Jono sing lagi nonton TV njur ditubruk diruket. Mas, anakmu Mas, Pangesti. Hah? Pangesti? Gini ya Pangesti? Jono miterang karo nduwa ruketane bojone. Pangesti mulai diterake doktere Mas. Ya ampun, wong ngono ae kok banyak. Dudu kedadian sing istimewa to, gawe kaget ae. Mas, sampean iki piye to? Dokter iki jek enom, bagus, tur bujang pisan. Njur apa sambunge karo anakmu? Aduh, sampean iki jantel tenan kok Mas. Ya genah yen dokter iku mambu ati yang anakmu. Jajal nek ora mambu ati, mosok gelem dokter kok ketayalan ngeterake andane. Mongko wayah bengi ngepasi udan pisan. Sik to Dik, kok siramu ngerti yen dokter isih enom, bagus, isih bujang. Ngerti bae, wong ngesti tau cerita. Ah, Mas, genah wis dokter iki mambu ati nyang Pangesti. Marem aku, cita-citaku bakal kelakon. Cita-cita? Lho, aku rak tau cerita to Mas. Bojone Pangesti so kudu wong pangkat. Syukur yen dokter wong Pangesti lulusan farmasi kayak rupane ayu.
sajake pandungaku dikabulake dening Gusti Allah, Mas. Jono ngowo setengah maido ocehe bojone, ning sesisih atine uga ngarep-arep ocehe Sarmiati iku ora ngayuwara. Lah ya sapa sing ora seneng upama kelakon duwe mantu dokter kanggo tombo cuwa merga anak barep trima dirabi Sujiman sing mung karyawan pabrik sabun. Ora imbang to, genah Jono iku kepala sekolah, gek Sarmiati iku guru, bayare gede, awit loro-lorone padha entuk tunjangan sertifikasi, kok trimo duwe anak mantu karyawan pabrik. Gengsi dong. Lelakon kuwi wis mungkur suwe, ning rasa gelo durung ilang saka angen-angene Sarmi apa dene Jono dhewe. Lah yen pangesti diwengku dokter Wiratama, rasa cuwa kuwi bakal entuk tombo. Krungu panggrengenge mobil mlebu latar, Sarmi jenggirat, gage nginguk latar, kasentrong lampu teras, katon ana Honda Jazz ngener tritisan. Sarmi cengkelak mlebu kamar, mematut diri ing ngarep kaca, isih katon ayu najan awake saya gembrot. Assalamualaikum Bapak saha Ibu, menika Kang Putra, kula dherekaken kondur awit kejenggreng Jawa. Ngapunten, titihanipun tasih wonten klinik. Nuwun sewu, kula mboten mampir awit tasih wonten keperluan sanes. Cekap mekaten kepareng nyuwun pamit. Assalamualaikum. Jono lan Sarmi kami tenggengen nganti ora kober nanggapi tamune. Tamu sing menehi pangarep-arep iku dumadekan teka, nanging ujug-ujug wis ngeblas. Sarmi kaya nglilir saka turu. Kasep tamu dokter iku wis ngeblas digondol mobile. Waduh Mas, iki mang priye to? Rung nganti atur panuwun, rung nganti dipinarake kok tamune wis kondur, sampean kok iya meneng ae. Sarmi nutuh sing lanang, nuli semparet nututi pangesti mlebu kamar. Priye Nges? Wah, kowe mau mesti diklinik doktere arep dipacari. Gelem yo Nges, arang lho bisa entuk pacar dokter. Walah Bu, omong apa to kuwi? Aja GR Bu, dokter Wira orang apa-apa, butuhe mung nulung merga aku kejenggreng. Panduane pangesti karo nutup lawang kamar. Jono lan Sarmi lagi sarapan nalika mobile dokter Wiratama mlebu latar. Pangesti sing wis dandan agahan jerantal. Bu, Pak, aku budal, kae doktere wis mapak. Sarmiati nyelehake ajange nuli nututi anake. Dok, singgah dulu, udah saya siapkan makan pagi. Tuh ayahnya Ngesti udah nunggu. Sarmi ngacarani kanthi gupuh. Dokter Wira mudhun saka mobile nyalami Sarmiati kanthi takdim. Matur nuwun Bu, radi kesesa menika lintu dinten kemawon, kalian nyuwun palilah Kang Putra kula sarengi. Tumanggape Dokter Wira sopan nuli bali mlebu mobil. Pangesti nututi mapan ing jok ngarep jejer sopire. Lesedelo Honda Jazz iku teleser-teleser metu saka latar. Mas, cetha saiki to, dokter bagus iku nyenengi anakmu, lungguhe bae jejer. Oh, marem atiku saiki Mas, bakal kelakon duwe mantu dokter. Mas, awake dhewe kudu ngadani pendekatan. Kapan kono kudu merlokake mara nyang daleme, nggo ngimbangi awake dhewe kudu ganti pakulinan kaya pakulinane wong pangkat Mas. Wiwit saiki anu Mas, ben keprungu gaul paraban kanggo Nuryati lan Pangesti diowahi. Nuryati ganti Nola, Pangesti ganti Vanes. Njur yen ngundang aku kudu mama, ngundang sampean papa. Njur anake Nuryati yen ngundang aku kudu oma, yang sampean opa, yang Pangesti tante, oma Mia, opa John, tante Vanes. Ah, ngopo dadak ngowang-ngowahi? Isin karo tangga Bu.
Jono maido. Sampean iki tangga weruh apa, Mas? Tata cara wong sugih iki kudu ngono. Pangundang bapak, ibu, pakle, bule, mbah kakung, mbah putri iki wis kuno, ketinggalan zaman. Njur anu, Mas, duit ning bank calon nggo daftar kaji kae dicupuk bae. Nggo imbu ngidolake mobil kijange kuwi didol njur tuku anyar. Sing jamani pokoke kudu imbang karo keluargane calon anak mantu. Dik, sampeanku kok saya ngladrah. Wis ayo budal selawan. Ora nganti gantalan sasi warta pangesti arep dirabi dokter wis sumebar. Sing nyebarake sapa maneh yen dudu Sarmiati. Semono uga owah-owahan pangundang Sarmiati dadi Mia, Jono dadi John, Nuryati dadi Nola, lan pangesti dadi Vanes uga wis diproklamirake sisan. Jono sing sakawit maido ada-adane sing wadon nyatane ya manut bae. Ora protes nalika anake ngundang papa lan putune ngundang opa, lan kaya sing dirancang mobil kijange sida didol njur ganti New Avanza ora ketang kudu tombok meh separo regane mobil. Calon anak mantuku ki dokter, dadi aku ya kudu iso ngimbangi isin to yen mung apa anane. Mama Mia gawe pawadan anggone ngowah-owahi adat, sing krungu ana sing ngalembono ning ya ana sing maido. 3 sasi candake durung bae Papa John lan Mama Mia kasil ngadani PDKT marang calon besan. Dadak ana kabar sumusul. Kabar sing dadekake Papa John apa dene Mama Mia kaya disamber bledek. Kabar kuwi dicangking pangesti sing mulih saka kerja nangis gembor. Ing saselane tangis ngesti wadul menawa Dokter Wira sasi ngarep iki bakal palakrama. Sing jalari Mama Mia, Papa John lan pangesti Vanes ngerasa ketampek awit calon garwane Dokter Wiratama ora liya Retno Hapsari uragile Pak Dwijo Wiyoto sing mentas wae lulus S2 Basa Jawa UNS Surakarta. Dibanding pangesti pancen kalah ayu, nanging menang jawani lan mesti bae menang pinter basa krama jangkep lan unggah-ungguhe cocok karo idam-idamane Dokter Wiratama. Total.